sisih kidul. Nggih to. Kula kan saya sadari kemarin dari beberapa tahun yang lalu sudah saya bilang, besok lek wis tanah Jawa miring kidul, kuwi akeh bencana sing sisih kidul. Ngono. Makanya kalau saya udah 5 tahun apa berapa tahun lalu kalau saya udah bilang seperti itu. Sampai saiki tak omongi kalau besok itu akan banyak bencana yang sisih selatan. Menurut. Makanya malam yasbir ala balai, barang siapa yang tidak mau sabar atas balaku, walam yashkuru ala na'mai, dan barang siapa yang tidak mau syukur atas nikmatku, walam yardo ala qadai, dan barang siapa yang tidak mau ridho atas qadaku, maka keluarlah dari bumiku dan carilah Tuhan selain aku. Kuwi Gusti Allah dhewe ngomong ngoten. Ngoten. Makane napa to? Dulu malaikat Jibril itu pernah berpesan kepada Nabi Muhammad. Hei Nabi Muhammad, walakum fil ardi. Kamu itu hidup di dunia ini gak akan bakalan lama. Awake dhewe urip ning donya iki ora bakalan suwi. Ngoten lho. Makanya ketika waktu boten suwi, akhirnya Nabi Ibrahim berkata, Isma sita. Isma sita. Berbuatlah. Berhiduplah sesukamu. Hiduplah sesukamu sampai ape dadi wong apik nggih monggo. Ape sampean ape dadi wong elek nggih monggo. Tapi ingat Muhammad fa innaka mayitun, sampean sesuk bakale mati. Bakale sampean dadi mayit. Lek wis dadi mayit saiki ape sing mbok banggane napa? Ibarat biyen saiki sampe dadi kaya ibarate saniki sampe dadi daun, naik daun lah. Ketika waktu ada artis-artis naik daun, tapi ingat ketika waktu artis naik daun kuwi suatu saat pasti ada mungkin sing gugur. Ketika terus dadi gugur, daun itu akan jatuh ke tanah, maka seketika itu berubah menjadi sampah. Sak suge-suge sampean, sak joyo-joyone sampean, kuwi aja ngandalne ning ragane dhewe. Aja ngandalne ning awake dhewe. Nggih. Karena ketika waktu sampean sombong ning ragane dhewe, karena apa? Hari itu ada dua. Hari itu ada dua. Ada yang hari untukmu, ada yang hari untuk melawanmu. Ketika waktu hari untukmu, ketika waktu keberuntungan waktu hari untukmu, ojo sampean ki berbangga diri. Kowe aku dikai sehat, kowe aku dikai rezeki akeh. Kuwi jangan sampai iki berbangga diri. Ketika waktu sampean berbangga diri, ketika waktu hari akan melawanmu, maka kamu akan bersulo, sedih. Gusti Allah ki ora adil karo aku. Ya ora? Ketika waktu uripe sampean seneng kabeh karo Gusti Allah dipuja, bareng karo Gusti Allah diceblok nih kaya neng saiki bencana nang Cianjur. Akhirnya sampean akan mengetu, ya Allah Gusti Allah gak sayang ning aku, Gusti Allah gak ujian kaya aku, akeh banyak korban jiwa. Tapi ketika waktu hari untukmu, kamu karena sering berbangga, lupa dengan diri kamu, lupa dengan siapa kamu. Ketika waktu hari melawanmu, maka kamu akan ingat siapa tentang dirimu. Kayak dikai bencana, apa sing apik diandel awake dhewe. Ngoten. Maka dari sini sampean kudu ngerti. Ketika waktu sampean iso membersihkan hati, ketika waktu sampean ibarat iso ngibadah ning Gusti Allah. Lah lek mangkane lek wis ngibadah kudu ati sing bener-bener sih. Sampean kula tangklet Bu niki Bu Nanu umuripun pinten Bu? 70. Sakniki ketika waktu jenengan belajar salat niku ket mulai umur 15 tahun napa pun pinten? 7 tahun nggih. Sampai umur 70 sampai iso kusuk salate. Lah, makane awake dhewe sing bentuke gur mek capek tok. Lah awake dhewe iki salat tanpa iso ngerti nek kusuke salat, akhire awake dhewe gur mek ngerti rasane capek tok, kesel tok, Bu. Gur mek awake dhewe selama iki ning biyae iki rono-rono gur mek memperbaiki gerakan salat karo gerakan wudu. Tanpa mengetahui asal muasal sing tak sembah ndak tak sujud ki sapa. Makanya kudu ngerti sampean. Lah sampean saiki salat mulai dari ibu tuh 70 tahun. Kat mulai ibu 15 tahun, pirang tahun belajar salat ora iso kusuk sampai seprono seprene. Lah sing tak salat iki sapa? Akhir sampean kesel tok. Capek. Gur mek sampean ngermek membenarkan antara piye ampri wuduke bener, ampri gerakane bener. Kuwi tok. Tapi ketika itu yang saya sujud iki lho sapa? Makalah ketika itu sampai jamaah di masjid, buka masjidmu dulu di dalam hatimu.
Makanya Kanjeng Nabi pernah ngomong, ketika itu baitil jannati, rumahmu adalah surgamu, hatimu itu loh. Makanya hati itu sejatinya masjid ning ragamu kuwi mau. Makanya rumah Gusti Allah ki ning ndi? Kol rumah Gusti Allah sing sejatine ning kalbune awake dhewe. Makanya awake diomongne Gusti bagus baguse ati. Ngoten lho. Bagus baguse ati. Lah awake dhewe wis ngerti ning kalbune awake dhewe, awake dhewe ngerti ning ragane ning awake dhewe. Akhir sampean ngerti ning masjid awake dhewe. Sejatine masjid awake dhewe iki kalbune sampean kuwi. Akhirnya wis ngerti masjid omahe Gusti Allah ning kalbune sampean kan butuh imam. Imame sapa? Muhammad utawa Nur Muhammad utawa Kanjeng Nabi Muhammad. Krana awake dhewe tekenane adi agama teko ndi? Kanjeng Nabi diturune ke Gusti Allah melalui malaikat Jibril diutus nih karo Kanjeng Nabi. Iku dadi imame. Ngoten lho. Lek wis dadi imam makmume sapa? Ya sekabehane glegere sampe jasate sampean ku diarani makmum. Ngoten lho. Kuwi sing diarani masjid sejatine. Duduk sampe pedhatino salat masjid itu duduk. Kuwi cuma ritual, kuwi cuma ibadah, tapi kudu ngerti masjid awake dhewe dhisik. Ngoten lho. Lah sampean pedhatino salat masjid tapi gak ngerti jluntrungane. Gourmet salat jengklak-jengklik yang penting entuk kan jarak. Makanya gourmet entuke capek tok. Kesel tok tanpa sampean mengerti sing ning jero kalbune sampean. Akhir gemek ngerti ritual, akhire umeh sampean melok krono grutuk krono, melok rono grutuk krono. Kuwi lho. Karena tanpa tahu sejatine masjid ning ragane sampean iki jenenge masjid domir iki jero rog ning ragane sampean iki lho. Ketika waktu sampean ngerti umeh Gusti Allah sejatine kalbune sampean, lah akhire nganuk neneng manifestasi neneng masjid ketika waktu awake belajar masjid sejatine kalbune sampean ki ning ragane iki mau. Lah lek sampean wis ngerti ning kalbune akhir omah Gusti Allah ning Gusti ning kono berarti sejatine kiblate sampean ya ning atine sampean kuwi. Ngoten lho. Dadi lek sampean wis ngerti ning kalbune sampean atine sejatine kiblate sampean ya ning atine sampean kuwi sing darani Gusti kuwi mau. Kok lek sampean wis ngerti akhire ketika waktu ternyata masjid sing sejatine masjid iki kalbune sampean. Lek sampean ngerti ning kalbune sampean omahe Gusti Allah ki ning jero ning kalbune sampean, makane Gusti Allah innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Gusti Allah lho ngomong iki. Akhire kendikan ngoten, akhirnya apa? Aku tidak akan melihat hartamu dan wajahmu tapi akan melihat hatimu dan perbuatanmu. Berarti hati iki panggane kalbune Gusti Allah. Makane wong Jawa bilang kol Gusti. Bagus baguse ati. Niku. Makanya ketika untuk bagus-bagus hati ini ku pripun. Akhirnya ketika itu kita sudah tahu yang dinamakan masjid ning dalam diri kita. Akhirnya omahe Gusti Allah ning ragane atine awake dhewe, sambunge Gusti Allah ning kalbune awake dhewe. Akhirnya ada kita membutuhkan imam ya kuwi sing diarani ageman utawa tuntunane. Makanya Gusti ngomong kumantil ati lan pikiran mrasu ing badan sampai jeroan tumindak Rasul jadi pendoman minangka dalan manjinge iman. Lah ketika tumindak Rasul dadi pendoman imanmu ki sapa? Ya Rasulullah kuwi mau panutane awake dhewe Rasulullah kuwi sing dadi iman. Akhirnya ketika waktu wis kolbu mancep ning Rasulullah ki mangun ning ragane atimu, akhirnya sampean ngerti sing darane makmum ya sekabehane gleger jasadmu kuwi sing darane makmum. Lah lek sekabehane gleger jasadmu sing dadi makmum, akhirnya sampean iso salat ning ragane sampean ning jabone sampean. Lah lek ngoten akhirnya ngerti ning diarani af'al. Makrifat af'al karo makrifatu tumal. Makrifat af'al obah mulah musikku, kabeh glegerku ki sing obane namung Gusti Allah. Karena awake dhewe iso urip sing uripe namung Gusti Allah. Baru lek sampean wis ngerti ngoten niku, akhire isma sita. Hiduplah sesukamu. Tapi ingat Muhammad, fa innaka mayyitun, kamu akan mati. Terus yang kedua, wa ahbib man sita. Cintailah siapa yang kamu cintai. Terserah sampai nabi nyintai. Cintailah Muhammad, keluargamu, anakmu, istrimu, saudara-saudaramu, seluruh sahabatmu. Cintailah dia.
Tapi ingat Muhammad, ketika waktu kamu hidup di dunia, fa innaka mafariquhu, di situ kamu tidak akan selamanya kamu bisa mencintai orang itu tadi. Karena sejatinya cinta abadi ketika waktu kamu itu cinta kepadaku, ridho kepadaku, itulah yang akan abadi, yang kamu bawa sampai hari kiamat. Sampai kamu hadap di hadapanku nanti. Maka disinilah setiap kamu kita itu semua itu cuma difasilitasi keluarga, anak, suami, itu sebenarnya hanyalah fasilitas untuk kita sujud kepada Allah, untuk ibadah kepada Allah. Wa ma khalaqnal jinna wal insa illa liya'budun. Itu semua itu enggak akan abadi karena ada perpisahan, di situ di situ ada pertemuan, di situ ada juga perpisahan. Di mana ada kehidupan, di situ ada kematian. Maka di sini kita jangan membanggakan ketika waktu kita, aku punya anak sukses, aku mempunyai anak sugih, aku mempunyai anak yang luar biasa. Ketika itu kamu gak akan bisa mengandalkan itu akan selamanya. Karena semua itu akan kita tinggalkan. Tinggal kamu sendiri dan menghadapi semua apa yang pernah kamu perbuat ketika waktu kamu hidup di dunia ini, maka kamu akan bertanggung jawaban ketika waktu sampai kamu mati nanti. Ini gula, nggih. Terus yang kedua, kuwi sing diarani, sing ketiga niku sing diarani wa'mal masita. Berbuatlah sesukamu. Sampai ape berbuat, karena apa? Gusti Allah kuwi wis memfasilitasi semua. Mbok kuwi mau donya, mbok kuwi mau ibarat bojo, kabeh iki difasilitasi. Mbok kuwi pengen dadi anak gawe, kuwi difasilitasi kabeh karo Gusti Allah. Tapi ketika waktu sampai difasilitasi, ingat Muhammad, fa innaka majriin bih. Apa yang pernah kamu perbuat di dunia, apa yang pernah kamu lakukan di dunia, maka ketika waktu kamu mati, semua itu akan saya minta pertanggungjawaban ketika waktu di akhirat nanti. Inna syam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Pendengaranmu, penglihatanmu, hatimu, apalagi ucapanmu, tindakanmu, itu semua akan saya mintai pertanggungjawaban ketika waktu kamu hidup di dunia. Maka ketika waktu kamu mati nanti, semua akan saya mintai pertanggungjawaban. Maka dari sini wong Jawa bilang eling lan waspada. Jadi setiap gerakan, setiap ucapan kita, setiap tindak tanduk kita kudu eling. Sopo sing gerak niki, sopo sing ngucap niki. Lek ketika sampean berpikir seperti itu, maka sampean akan mempunyai pemikiran filter di dalam hatimu. Iki kira-kira lek aku ngucap niki kleru apa ora? Kira-kira aku ngucap niki iso nyakiti hatine wong apa ora? Kira-kira aku ngucap niki iso lukai hatine wong apa ora? Garane emosi wong apa ora? Itu yang dinamakan filter di dalam pikiran kita. Itu yang dinamakan kehendak. Maka setiap apapun, makanya kalau orang Jawa bilang arep urap, urup, urip. Arep iki sifate kehendake sampean, keinginane sampean. Sampean ibaratnya pengen pinter, tapi gak usah belajar, cukup turu ning omah. Iso pinter mboten? Lah kuwi sing diarani arep, kuwi sing diarani kehendak. Ketika waktu sampean duwe kehendak keinginan untuk belajar ilmu, akhirnya sampean ngerti sing diarani arep urap. Urap iya apa to, Bu? Sampe roh urap-urap niku to. Mulai teko enek sayuran, enek ibarate klopo, enek kabeh iki dicampur dadi siji diarani urap. Seperti ilmu juga seperti itu. Sampai lebokne kabeh ilmu, teko ilmu pendidikan, ilmu matematika, ilmu agama, ilmu sosial, kabeh sampe lebokne. Akhirnya sampe mempunyai filter. Itu yang dinamakan urip. Ketika tuh ilmu sudah masuk di dalam tubuhmu, maka kamu akan punya filter, pemikiran, penemu. Nah ketika untuk penemu itu kamu sampaikan kepada orang lain, maka dari situlah yang dinamakan amal. Itu yang dinamakan arep, urap, urip, urup. Maka urip itu sejatinya namung urup, manfaati. Manfaati. Apabila ilmu kamu dengarkan di telinga, apabila kamu ada orang yang mempelajari ilmu, tak terus kamu dengarkan dengan telinga, niscaya orang itu akan pandai untuk berdongeng. Pinter ngomong, sual bedah reso ndondomi, kaken gojah ora iso nglakoni. Pinter ceramah rono ceramah rene. Terus yang kedua, kalau ilmu itu sudah dimasukkan di dalam hatimu, kamu akan menjadi lebih mengerti, lebih banyak diamnya dan lebih banyak menghampati kehidupan.
Kalau sudah kamu merasuk di dalam itu, maka ilmu kalau sudah disimak dengan perbuatannya, itulah yang dinamakan hidayah. Karena apa? Allah itu paling seneng wong sing ketika pun ilmu ditindakne, diamalne, ora gurmek diucapne karo diprakakne karo dipamer nih, ngomong rono ngomong rene, akhirnya panggilin rumangsa paling bener, tapi lali nggih buat nggih apa? Lali untuk berbuat bener. Wong setan ki ora ngajarne kebaikan atau kepintaran aku, tapi setan ki mengajarkan kita merasa baik dan merasa pintar. Kuwi sing paling bahaya. Duweni rumangsa ku lho sing bahaya. Akna khairu antum. Ora nek bedane karo iblis. Bayangkan lah iblis iki goro ndina atine sombong karena gak gelem sujud Nabi Adam karo Gusti Allah dilaknat sampai dina kiamat. Lah awake dhewe. Awake dhewe koyo apa? Dinane koyo apa awake dhewe tiap hari ngakune wis aku ki aku sampai ngerasa dewe, aku ki pernah ngini, aku ki tau nulung wong kono ngini lah. Dari situ lho awak sampean ki duwe keakuan iki laku, nunjukne dudone iki laku. Tapi gak ngrasani sing kuwi mulo sapa? Sampean sing ngobane sapa? Sing ngekek urip lho sapa? Kok awakmu duwe keakuan iki laku? Wong awake dhewe ngucapne bismillah ki ora entuk aku nyebut asmane Gusti Allah tapi kelawan nyebut berarti sifatnya jamak. Berarti aku ora iso ngobani awakku dhewe. Niku lho, nggih. Dadi nek sampean wis salat, ketika waktu sampean salat wis ati ngerti sing diarani masjid domir iki sejatine nggih hatimu kalbumu dhewe niku ketika wis kalbu niku iso masuk akhirnya ketika tu omahe Gusti Allah ki manggone ning kalbumu ning atimu lah kuwi sampe butuh ni imam ya kuwi mau pendomanmu ya kuwi Kanjeng Nabi tumindak Rasul dadi pendoman ya niku minangka dalan manjingi iman krana lek wis ibarat dene iman akhire makmummu utawa kimu kabeh glegere jasadmu utawa tindakanmu niku sing darane makmum akhire sampean iso salat ngoten nggih dadi jenengan ketika waktu salat seprono seprene ben gak kesel Bu sampean ora ngerti sing disujudi sapa sing disujudi akhir sing sujud niku sinten ngoten ben gak kesel niku makanya niki pesen kula belajar membersihkan hati ben supaya sampean ngerti sing darane Gusti. Engko lek sampean ngerti ning darane Gusti, akhire sampean ngerti sing darane pangeran. Pengira-ngirane sampean, keyakinane sampean ning Gusti Allah niku. Engko lek sampean wis ndene keyakinan, kemantepan ning atimu, akhire Gusti ternyata walah ngene to. Lah, barulah sampean iso dadi urip. Kono sampean wis gak duweni keakuan. Lek wis ngono kuwi sampean wis gak duweni kehendak. Dadine kabeh ki mus apa jarene pangeran. Dadine sampean gurmet sifate gurmet ikhtiar usaha. Ketika aku salat ya aku kudu salat. Masalah kuwi mau urusane pangeran trimo orane karena aku gurmet sifate makhluk, gurmet golek keridanane pangeran. Ngoten lho. Lah lek sampeyan ketika waktu sampean salat urip iki karo tujuane agama maka seketika kuwi sampean ki mau akhire mabuk ning agama lek wis rumangsa mabuk ning agama ki duduk tujuan urip panjenenganku tapi agama kendaraan alat untuk menuju ridhone Gusti Allah. Dadi aja salah, sampean ketika waktu sampean mabuk ning agama tujuane ning agama, akhire lek wong rumangsane wis ngerti ning agama, rumangsa pinter ning agama, akhire mudah menyalahkan orang lain, mudah untuk merendahkan orang lain. Kalau kayak ngono aku sing ngususi aku sing rumangsa iso agama kuwi sing paling bahaya. Dadine agama itu adalah alat untuk menuju ridhone Allah. Lah sejatinya agama itu adalah pemikiran dan hatimu untuk mengolah tadi. Paham nggih? Dadine belajar ngambahi ning masjid dhewe. Kabeh ragane manungsa sakjane wis nggawa ning masjid dhewe-dhewe. Niki kula semakin jeru. Kapanane kula critakne guru masalah babagan syariat. Akhirnya semakin ke dalam lagi semakin ben supaya ini sampai ini dunia rumangsa kesadaran ojo gemek kekarepan tok hiduplah sesuai kemampuanmu ojo hidup krono kemauane sampeyan keinginane sampeyan lelek sampeyan hidup dengan keinginan sampeyan ora enteke Bu dikei pira-pira ya bangga sifate ku ora enek urip ngoten lho. Jadi ini hiduplah sesuai kemampuanku sekali ya supaya hidup nah.
Wis dinikmati ae. Yang penting aku sebagai manusia tetap ikhtiar lan usaha. Masalah apapun saya pasrahkan kepada Gusti Allah, baru kuwi sing diarani qanaah nrimo ing pandu. Niku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niku. Nggih. Kudu semerep ngoten niku ben supaya sampean iso ngambahi ning atine kalbune awake dhewe. Dadi ini sampean iki seprono-seprene salat ning masjid jamaah ning masjid tapi gak ngerti ning masjid iki percuma, berarti kesel. Capek. Kono awake dhewe gak ngerti sing sampeyan sembah. Makanya Nabi Muhammad dulu ketika waktu dia mengenalkan syariat dia makrifat dulu. Semua Kanjeng Nabi diwarai kabeh iki wari makrifat dulu baru menuju ning syariat. Lah awake dhewe ning syariat dulu untuk menuju ning makrifat pengenalan. Sejatinya makrifat itu mboten sulit kok, gampang. Cuman kadang kurang kita awake kurang sadar. Karena awake ibadah iki sifate gurmek ritual, gurmek nyembah tapi gak ngerti sing disembah, gurmek jengklah-jengklah. Akhire capek tok. Donga wis ngono kae. Akhire salat iki sifate kuwi sini donga ngeluh tok ning Gusti Allah. Njaluk tok ning Gusti Allah. Tapi ora nek syukure teko kono bisa. Akhire sing diitung-itung gurmek ganjaran njaluk balen. Akhire sampeyan salat selapono seprene gurmek njaluk balen. Aku sholat lah ben entuk ganjaran, akhirnya gue menjawab balen tok. Terus akhirnya kenikmatan sholatnya neng di ngoten lho. Lah lek sampean wis cinta, lek wong wis cinta kaya apa, kaya sampean iki seneng ning tiyang. Ketika waktu seneng ning tiyang, sampean karo tiyang iki kadang kaya aku iki seneng ning wong wedok, ning cewek lah, kekasihku lah, pacarku lah. Lah ketika waktu cewek itu wis ngelek-ngelek aku sibarate ngantem aku ngeploke lek kadung seneng piye? Ya pangga tak trimo to jenenge wis kadung cinta kok. Ya toh? Padha kok Gusti Allah ketika kok awakmu sampean cinta ning Gusti Allah karo Gusti Allah ka sampean dikei ajab kaya apa? Karo Gusti Allah dikei coba kaya apa? Karo Gusti Allah dikei penyakit kaya apa? Wis kadung cinta dadi wis nikmat ae wis. Ngoten lho. Kuwi sing diarani cinta sejatine kok ngono kuwi. Dadi nek saibarate sampean wis cinta karo Gusti Allah, sampean ape diapakne karo Gusti Allah, sampean ape dikek ujian karo Gusti Allah, sampean ape dikek urip enak karo Gusti Allah, wis cinta. Wis dadi gak enek kenikmatan ran oleh rono-rono, sing penting wis cintane Gusti Allah. Kaya contone Nabi Ayub. Dikek gudhek kaya ngono kae, kono Nabi Ayub wis cinta, dadi wis gak enek keluhan. Trek kehidupanku ini ketetapan Allah. Karena aku ketetapan Allah karena aku cinta karo Gusti Allah. Meski aku dikek penyakit apa, ya wis bene. Iki lho menawa iki kanggo dosa-dosaku sing pernah tak lakoni. Monggo iki melalui penyakit iki digogrokne karo Gusti Allah. Kuwi jane cinta iki kok ngono kuwi. Ngoten. Paham nggih? Dadi ini belajar sing tenanan, belajar ngolah sing tenanan, dipikir tenanan. Ketika aku salat di masjid itu tujuane ning ndi? Aja gurmek ketika tuh akeh wong sesuk banyak umat besok ketika tuh masuk ke neraka tumpakane malah masjid. Akeh besok akan banyak ceritanya itu. Ada umat suatu kaum ketika waktu dia masuk neraka malah tumpakane masjid. Dan ini kita harus tahu kita sholat jamaah kuwi tujuane adalah untuk ridhone Gusti Allah, duduk krana ganjaran 17 derajat. Lek kaum awam, sik wong gak apa-apa, karena sampean ngaji wis rene suwi. Ora sedina rong dina lho sampean ngaji iki. Setahunan. Lah lek gurmek kan sampean garis karo kiai gak gurmek dijelasni kok kono kuwi engko. Akhire sampean wis gurmek rono buduk ngalor buduk ngidul tok mungkin. Dadi nek ben sing tujuane awake di agama itu adalah agama itu bukan tujuan kita hidup. Agama iki alat untuk menuju ridhone Gusti Allah ku sing diarani agama. Makanya diarani agem-ageman itu cekelan. Pegangan kita hidup itu agama itu sejatinya. Jadi itu bukan tujuan tapi memukul. Lah saiki agama malah pinter agama nggih memukul lawan nggih jatone lawan. Ora sesuai karo dhek kafir. Ora sesuai karo keyakinan dhek bid'ah, musyrik. Tahlil musyrik, bid'ah dolalah, beduk bid'ah dolalah. Tapi dia dolanan HP. Gini betul? Kanjeng Nabi kurangnya HP loh, tapi dolanan HP. Raya merasa tidak dengan sesuai dengan bid'ah musyrik, tapi tiap hari bagai dolanan HP TikTokan. Lah iya, pendak dino ceramah nganggo mic, harus speaker. Lah apa gunane padha ae. Niku lho, paham nggih? Nggih pun cukup sak monten. Oke, ngaji.